Kita mobil mbah nggih, lah pitekno entene niku pin motor mboten duwe. Ora duwe pin motor tak gadekne 3 juta iso dikuk teko Suprene. Perjanjiane sadurunge lebaran pite kudu dijikuk rene duit dijikuk pit. Juta kula gadekke. Yo montore ku bensine nuntung. Pun kula kirim kopi rokok kalih teh Mbah nggih matur sembah nuwun, terima kasih.